Muga-muga kula jenengan kabeh mlebu swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi wektu iku karo Gusti Allah sering digawe sumpah. Mbok ben supaya apa awakmu iku mikir. Mila Gusti Allah ngei penggawean ning kitab Qutul Qulub diterangno auradun nahari khamsah. Qutul Qulub niku karangane Abu Thalib Al-Makki sing sering dinukil Imam Ghazali. Jadi subuh apa wadifae awan bar zuhur sak turute disebut saking pentingnya apa wau waktu. Mergo awakmu kapan wis kelewat, kapan bar Ahad ya Senin, bar Senin Selasa terus mlaku terus. Lah awakmu iso golek sangu nek isih ning donya. Mugi-mugi panjang umur kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Gusti Allah sering sumpah kaya ngoten. Mulai mau was-subhi idza tanaffas. Wadduha. Jadi sumpah pangeran. Lan niki wis muga-muga kula jenengan kabeh iki dadi ahli swarga. Saiki ngibadahe diapiki gitu nggih. Mergo sing iso mbok nggo sangu iku apa? Takwa, salate, wiridane, maca Qur'ane. Nek bab donya gak perlu disusahi teman-teman. Wong donya iki gak digawa gak digawa apa? Mati. Sing digawa apa? Sing digawa apa? Takwa. Nanti awakmu gak usah susah nek diselip wong sugihe, diselip wong kapale, gak usah susah. Tanggane kapale telu, sampean gak ndek kapal, gak usah susah. Sing penting salat. Mergo sing mbok gawa sampe ning akhirat iku takwa. Muga mlebu swarga kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki sing pertama kula aturaken. Jadi supaya wong iki nyiapno sangu kanggo sesuk tegese nalika apa sowan Gusti Allah. Jadi mulane mergo sing iso mbok gawa iku takwa, mila awakmu bab takwa sing tenanan iki. Jadi kula sering matur nggih, bab donya niku wong gak iso maksa. Gak iso napa? Gak iso maksa. Gak iso maksa. Niku bab donya. Mulane bab donya gak perlu ngoyo-ngoyo. Gak perlu apa? Ngoyo-ngoyo. Ngerti ngoyo? Ngoyo iku ya kesel-kesel gak perlu. Nek akhirat iku jelas wong nek salat mlebu swarga jelas. Nek donya iku nek kesel ya istirahat. Donya kesel-kesel nek terahe sugih ya sugih, nek terahe kere ya ngerti kere. Muga-muga sugih kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad.
Terus niki ngekoli niki ngelingno bahwasane sing iso digawa sangu kita adalah napa takwa. Mila contone kaya Mbah Mun niku istiqomah sangat nek subuh niku mesti salat jamaah. Bar jamaah wiridan sampai meletek srengenge badhe niku ngaji kitab Ihya mulai biyen sampai kapundhut ngoten. Istiqomah nih niku Mbah Mun. Nek esuk napa salat subuh jamaah terus wiridan. Yes. Muga-muga kula sampeyan iso jamaah subuh nggih. Subuh jamaah iku enteng tabon. Apa? Ya ono sing muni enteng alhamdulillah.